Ay, Muna ka malaju. wis lah. Uli api lah. Lawing aku njeluk HP ra ditukono bawa. Aku kami parga pundupai. Benar ulang jam marga pundupai beli HP. Aku jane membengi ngeli kon njaluk mie barang ra duwe. Iya benar gak toko dudi ngani super mie yo. Benar dudi sawat super mie telur. Rasa bawang lamon. Lah kowe ngapusi terus kowe man. Ngapu sih kau pamba woi. Pemenin ko gemulang. Agak lewat kanya sipan kumulang. Lewat sawah lah aku biasa mlaku kok. Jauh niku. Mengko aku nek takon-takon mbek wong kene. Woi, duit mau pika? Sebingin ah. 150. 150 kan kadu kacau aku. Duit 150 nambah. Mau usah ka magabagaya-bagaya. Kebeli ko Samsung lipat yo. Enggak gelem man. HP sige ko kapagi dah. Sing eneng kamera mbek iku lho. Sing iso video call kuwi man sing lek moto misalnya moto wong tua aku sing nang Jawa eneng gambare. Iya maksudnya ka duit mau pika 150 man sa HP api. Ya tambahi lah man. Mula aku kami marga pundupai aku sa. Yo. Tapi aku wedine kowe ngapusi aku terus. Muat. Pokoknya duit mo 150 ya. 150. Benar ki wat duit nambah wat sing kama sa duit hak 100, 250 benar kebeli ko HP Adpen. Kan aku membengi wis ngomong aku gak gelem adpen kuwi man. Tapi eneng kamerane lori kok mbah iso nek nelpon karo dulurmu, kuakimu ni Jawa aduh di dacok niku. Kok disi cari ko gemulang kepekida. Tapi kowe enek sing HP kuwi sing di omongno kuwi mau ono kamera ngarepe enggak man? Ya mangku ngeduk kamera depan. Lah nggo ngopo man nggih iso selfie ngene aku. Aduh ketigawa. Kami marga punduh pai. Mulang jak marga punduh, bener ketambah duitnya, kami beli HP. Tenane kuwi man. Iyo, Jajal kowe ngapusi meneh. muat. Lah Tapi aku HP ini sih biasa yo. sing jelas ono kamerane man. HP api coba niku. Nggak nangis nih pai, sepatok mo. Sing ono pon-pone kuwi lho. Api. Sing ipon Allah. Akhirnya mak pandai-pandai so HP ipon lah. Duit mau 150, mau usah beli lagu, mau usah beli harga. Akam duit 150.000. Harga beli HP ipon aduh. Apa lagi kamu lapar luot? Bener mulang jauh deh. Nah, yo. Tapi aku ngeri kowe enggak anu lho. Makan mie. Mie rebus. Ya. Tenane kuwi man. Ya, ayo. Wis. Ini kau liam kau.